Si Erik di Karulan mangga ngebendrong kulon. Tekane la ang si samping gasik tekane jambu alas jambu ne kuning wis luas kata mama Roni Cibiru wis lawas ketemu maneh wis lawas ketemu maneh irang-irang gambarane wong ireng wong ireng separane wong ireng separane separane bendrong di bendrong bendrong kopi oli sa
balong dibuang di pinggir-pinggir balong. Suka mati dati main teni mengarah ke langgang, teni pakai ningnong.